Bagus teman bapak ibu apel pagi, kerja tulus dikasari niat suci, ibadah mulya kanthi oleh rejeki. Muga-muga Gusti tansah ngijabahi, rina wengi eling marangi lahirobi. Ayo kerja wajib kanthi ikhlas ati, aja sampe ana rasa iri dengki. Karo kanca wajib hormat menghormati, ora pamor bepaweni tangi mulya. Golek ilmu ngamal saleh jok samaya, senajan abot angelan keroyo-royo. Muga-muga bisa kaselan migunani tumrap warga kanthi suwun. Kerja ora tananan bakal ketun, karo kanca wajib padha guyub rukun. Aja lali marang Gusti tansah nyuwun. Tepuk tangan untuk kita semua.